Lah wis besar cah. Iki kucingku guys karo iki. Karena kemarin aku pas hubung-hubungan sehari setengah gak pulang, tak goleki, kucingku mati. Tak ubengi sekitar kene terus aku diceluk sepupuku, jadi dikubur sepupuku, goleki aku pas aku metu. Aku golek nang nguri wis dikubur. Ya pemirsa ya Allah. Kucingku sing putih ku lho pemirsa. Nah, kuwi memang kae mangke mangane iki rada suda mangane. Terus kemudian sapa mungkin nae dekne nguber tikus sing wis mambu obat. Aku memaklumi pemirsa kene iki tikus akeh. Tur juga nek ora dibasmi karo obat tikus, ya tikus sing merajalela sawah kuwi lho wae. Nek aku wis memaklumi, aku cuma ngene lho. Aku pengen goleki batange nek misale mati tenan, engko wediku nek urung dikubur kaya kucingku sing biyen, aku kok gak enak karo tetangga kanan kiri, guys. Nah, sepupuku ini karena tahu kucingku dikuburno goleki aku. Ngene selak mambu engko tak kandhanane Eka sing deku iku ngono pemirsa ceritane. Wah. Gimana pengen golekno pakan kucing toko ini saya tutup pemirsa. Ngrapikno tempat tidur sik iki lho. Wah, yo nangis aku ae pemirsa. Mas Santo wis budal kerja tak telepon kuwi berambang. Ya Allah, Bu. Kuwi kucing kuwi nek ana bojoku nang omah iki bojoku dikeleti ae tangane pemirsa. Kucingku putih kuwi asine iki dia pergane memang sobo ae, senengane iki ngentekno tikus, mangani tikus. Mungkin ae wis mambu obat ki tak dusi. Iku tak ombeni banyu anget. Mari pemirsa, lah kok ndek iki gak muleh ngono. Kucingku ki sak gak mulai nek awan, tapi nek subuh iki mulai njaluk mangan ki kok gak ono bene. Aku wis krasa nek wis dina setengah. Sehari setengah berarti ki kucing ki mati. Nek mati ki aku pengen ngerti batange ben orang ganggu tetangga baune bangkene pemirsa. Nek aku wis ikhlas ae wis seperti wis tak open iket bayi, yo pernah tak konten juga. Wah, pemirsa. Aku yo mumet kudu nangis. Masalahnya tak openi ora nek bagi pecinta kucing ki paham pemirsa. Yo, nek bagi pecinta kucing ki paham. Bagi pecinta kucing ki paham. Kucing ki wis kaya anake dhewe. Bahkan nek anakku ki diganggu kucing liya, kucing kuwi mbeloni yo. Wis kaya anak pemirsa, wis kaya temanku. Aduh ya Allah, tak pikir banget temen. Aku karo iki ben keturunan aku ngono lho pemirsa. Tak sik aku pemirsa pakai masak. Soalnya sarapan juga. Ya Allah aku pemirsa. Lah dene wis kaya anakku dhewe lho guys padane. Kayak bayi, anak papat karek loro urip. Lah yo kok iso-isone mati. Yo karek iki kucing ngamel. Karek kucing ngamel. Cimi. Oh, moro. Cimi. Oh, karek iki guys. Oh, Cimi. Ini karo aku sayangnya mbok, aku turu aku dipijeti ya, Bos. Sayangku kan kayak ini gak tahu sobo neng dadan pemirsa. Sing putih kan main sobo dadan. Cimi. Sedih aku guys niki. Aku apa tak konten aku gak iso mluwangis mbuk-mbuk bojoku wis Bu gak apa-apa ikhlasno. Nyentuk
Aku untuk pahala sampean untuk pahala, aku pahala golek duit ngekeki mangan, pahala mbok openi nang omah. Lagi blokon di apa nih pemirsa? Didusi aku mbek bojoku, trae ora tak konten wedine takute kena pelanggaran mau marahi. Kucing iki kan wis gede ngono lho pemirsa. Aku wah kudu nangis. Tapi cerita nang pemirsa. Nek bagi orang biasa lah kucing mati yo ben, maksudnya kan jenenge sedih wis kaya anake dhewe pemirsa. Umure piro berarti ya? Umure wis 9 bulan kucingku kuwi sing Cimi. Nek Pusi iki kucing amal lagi 4 bulanan. Ya aku nek banyak kucing yo cuci tangan, guys iki. Engko tak kasih makan ya. Wah, pemirsa. Sedih ora karuan. Sampai tangisan nek mbene pemirsa. Ayo tak asli wis tak video. Jagongan belekku barang. Wis ora tegel aku. Soalnya aku gak sida tak terusno konten wong tangisan aku. Sedino setengah sak nguri-nguri iku mesti nek subuh mulai lha iki subuh kok ya ora mulai. Waduh iki watak mati. Soalnya kan kucing sobo iki jenenge mangan tikus, butahe mangan tikus ya pemirsa. Gak mudeng ki tikusnya bakal ana obate apa ora. Iku tikusnya mungkinnya wis sentik-sentik dipangan, aku yo gak paham. Wong saurung iki seger mangan delalah mati. Wis piye neh, guys? Di kelas no. Terus ikomah pinggir sawah, ikomah cedak sarang tikus. Ya ora apa-apa, sing penting wis tak openi. Aku yo matur nuwun. Omah iki wis bebas saka tikus ngono. Ikhlas gak ikhlas kudu diikhlasno pemirsa yo. Sedih. Aku yo arep njupno sego pemirsa. Bingung masak apa aku. Wong loro iki santai aku nek ana masakan omang malah bingung soalnya selerane masakku mbek bojoku gak padha. Aku jarang kan masak kuah-kuah. Pengen masak sayur asem yo pengen njak sayur asem tuku soalnya sayur asem iki mentang tok larang. Pemirsa nek tuku langsung 3.000 wis dadi. Yo nek kadang kok cepuat tukun gue ibu Mbak Dian. Aku tak ambek iku lho pemirsa. Ben ngecukno sego. Oh, padang ya pemirsa. Nangokan bojoku setahun kayak budal kok ndak. Sedih ya pasti lah guys ya sedih piye lah pemirsa. Kucing wis ket bayi tak openi mbok ya tak adopsi. Moro rene dhewe kucinge aku ora njaluk uang pemirsa. Sing mboke sing Cimeng iku tak kubur nang kene lho. Nang kene lho sebelah pintu iki. Pitikku ya diteladung pitik-pitik gede mati ya tak kubur om. Yes, pemirsa tak tutup dulu. Aku mau terayu ndang mulai lonjo gak tak konten. Enek kejadian penculikan hipnotis. Aku pengen gendang mulai. Anakku sek turu. Wis pemirsa ya, pokoknya ojo lali. Like comment subscribe keluarga Mas Doplem. Nek ana keluargane mbak kan supra sing akeh. Waspada selalu ya pemirsa ya, soalnya kejahatan itu akan selalu ada di mana-mana. Ya kok kemarin kui tanggo desa kuwi wis diindik iku aku percaya. Kok ngerti nek mbae dhewean anak-anake luar kota. Kok ngerti nek mbae duwe kalung. Wong posisiku mbae nganu kok mukenan ape budal iki lho. Ape budal salat, cedak masjid ngono. Tapi ngarepe kono ki ana bakul pakan, aku bisa tuku pakan kucing nang kono. Kuwi di CCTV bapake. Yo ketok mobile bareng yo ketok plate bareng ketok karek kono. Gomku yo ndadi usundang bar ngesakno mbae. Wong jenenge celengane wong desa iki kalung, guys. Kalung. 23 gram wis ketok moto nek Mas kadar tuwa, kadar-kadaran kan Mas iku. Wis iki buat pemirsa, iki aku cuma
ambil hikmah ya kono terserah mau jenengan terima atau tidak itu hak jenengan. Seperti saya ngoten, saya tidak melakukan kriminal, tidak merugikan siapapun. Tak kandani kabeh tak kandani aku yo dingi di WA Tante Dani kon ngandani mae, Tante Dani yo ngandani aku. Soalnya ngerti dhewe iki lingkungane kene iki sepi, adoh tangga, dadi kon waspada. Pokoknya nek ana tawa-tawa apa ora usah mbak tompo, yo aku. Wenane ana sing tawar-tawar kalender, Bu kalender enggak maaf enggak, aku yang ngono. Nggih ngono. Agek mlebu enggak saya mau keluar aku yang ngono. Bukan masalah saya itu gak suka sama orang asing, saya waspada kalau nggak ada benarnya aku yang rugi, bukan orang lain yang bakal nanggung rugi ngono. Ya, iki kita ambil hikmahnya, waspada, saya hanya ngasih tahu yang baik, tidak ngasih tahu yang jelek. Ya, mohon diresapi. Yes, terima kasih nonton kontenku. Ojo lali sampai keluarga Mas Gopem. Ya, tetap semangat. Ya gimana? Kucingku mati, guys. Biasanya kadang kalau kan sing takok. Ya orang komen tok. Kucingnya bagus ya, Mbak. Iki tak kabari ya misalnya nanti satu selanjutnya pemirsa sing takok, tak kandhani dhisik kucingku mati. Kemungkinannya kena obat tikus, guys, karena penggane si kucingku putih keluyuran. Wis gak apa-apa lah, penting wis tak openi. Wis tetep semangat aja lali sampai keluarga Mas Gopem nek nembakan sepro sing akeh. Mohon maaf jika mungkin ada tutur kata tidak berkenan, saya hanya niatku ngoten, tidak niat untuk menyakiti siapapun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, diingat aku nangis. Tadi sudah tak konten guru-guru tangisan kucingku mati. Guys, misalnya aku mau kucing tak tapi bagiku wis kaya dulurku dhewe, anakku dhewe. Yes ya guys ya. Sampai jumpa.